Susu sak menek gedene. Bang Bantut. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Iki mau kok ora nganggo ember sisan to ya. Gede tenan. Lah iki sing arep ngayah ya awang-awangen no Dede. Insyaallah gede tenan nggih. Gede siji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Halo. Pun siap pengajian napa dereng? Kok kaya ijik gembrang-yang ngoten nggih? Pun pikantuk snack napa dereng? Nggih, alhamdulillah. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Nggih. Pengajian ngapunten Bapak Ibu, ora kono ora kene, pokok pengajian niku nek kesuwen penyakite loro. Siji ngantuk, loro gring-gringingan. Mula ya ana sing wis selonjor ya ana. Wonge manggone ngarep. Aku ora ngerti kok. Pokoke wonge rada lemu. Halo. Mboten niki namung guyon mawon nggih Bu nggih. Nggih. Mengke kula nek keju nggih seloncor ngeten. Nggih, kesting ringket sing penting-penting Bapak Ibu pangapuntenipun nggih. Niki karena posisi nggih, ada yang di sana, ada yang di sana dan ada yang di sana. Nggih, nggih kula peksane nggih. Ubang-ubang ngeten nggih ta. Nggih ta nggih. Muga-muga ora tekan ngomah. Nek tekan ngomah ngene terus ngoten. Nggih, sing penting jenengan saged bisa melihat saya. Bisa mendengarkan suara saya? Oke. Alhamdulillah. Nggih, maka monggo dipun kawiti Bapak Ibu. Yang pertama ngapunten ngambali lan ngawali Bapak Ibu sedaya ingkang sami rawuh dalu punika kula ngajak monggo tansah syukur dhateng Gusti Allah. Syukur dhateng Gusti Allah. Gusti Allah anggenipun paring nikmat dhateng kita sedaya mboten nganggo mandeg tur ya ora diitung karo Gusti Allah. Tidak ada sedetik pun dan sesaat pun Allah memandekkan. Memandekkan itu bahasanya napa, Pak? Napa? Goyong no kemayune. Mas tulung syutingan Mas iki Mas. Lah, bagian kene iki lah. Ya Allah, tuwek kemayune. Halo, ngoten nggih. Artinya apa Ibu? Artinya Gusti Allah niku anggenipun paring nikmat dhateng kita sedaya niku terus menerus tanpa berhenti dan Allah tidak pernah menghitungnya. Mur awak dhewe iki lho nek dikeki nikmat senengane mbatesi. Kok mung kaya, kok mung sak, itulah manusia. Bisa diterima? Padahal Gusti Allah lek ngendikan wa in ta'udzu nikmatallahi la tuhsuha.
Menungso nek kowe kepengin ngitung nikmatku sing wis tak paringno marang slirane la tuhsuha, kowe ora bakal iso ngitung saking akehe. Ning terkadang awak dhewe iki sing batesi nikmate Gusti Allah dengan kalimat mau, kok mung kaya ngene, kok mung sak tiwas aku kesel-kesel mangkat pengajian ngantuk tak ampet neng kono etuk snack kerduse tok sing gedhe isine upluk-upluk kok mung kaya ngene ya wong wedok-wedok kuwi oke kita buktikan oke lo jual gue beli sana wedokan kene ngeyel-ngeyel nggih oh sing kulino maido wong lanang apa wong wedok loh ya mboten sah dibalas nggih Pak nggih biarkan mereka berekspresi baleni pisan kasing banter mumpung bojomu ana oke hidup wong wedok hidup wong wedok hidup wong wedok bablasan iki sing kulino maido wong lanang apa wong wedok pisan kas lanang apa wedok? Was kowe. Nggih, bapak-bapak mendel mawon nggih Pak nggih. Mboten nggih Pak nggih. Boten sah diwales. Oke? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Apa kowe? Malam hari ini, oke Bapak? Kita harus menang, oke? Jenengan mang mendel sing garap kula mawon. Apa kowe wong lanang kok kalah terus? Apa sekali-kali kita malam ini harus menang, oke? Jenengan mang mendel kula mawon sing ngoten. Apa? Wong lanang kok kalah terus? Sisen no. Tapi kok perasaanku ra penak. Nggih iya no iki kok nek ngeyel kelakon turun jaba iki. Nggih terima kasih nggih Bu nggih. Nggih kula cocok kalih ngendikane jenengan pancen wong lanang iki kulino maido. Sing ngeyel ya wong lanang, sing crewet ya wong lanang, sing galak ya wong lanang, sing kulino ngrasani ya wong lanang, sing kakean cangkem ya wong wis puas kowe. Mula diarani lambe lanang. Ora ana lambe wedok ora enak. Lambe wedok lambe apa? Wes puas kowe. Oke, kita buktikan. Jenengan mang mendel mawon nggih Pak nggih. Jenengan mang mendel. Sing ngomong kula mawon. Dengarkan. Oke? Rungokno wong wedok-wedok. Kami sebagai seorang laki-laki. Jenengan mang mendel Pak. Kula mawon ngomong. Jenengan mang mendel kula mawon. Ya garape wedokan kene. Elek-elek ya ngopo. Bu. Wong lanang direwangi nyambut montang mobat wira niboh babak esok awan maju ngewo munggah ngalor ngetan mlebu lah wis metu ngapa sing metu ingat Ibu suamimu bekerja keras membanting tulang demi istri dan anak-anaknya betul mepe geger meres keringet sirah dinggo sikil singkil dinggo sirah demi istri dan anak-anaknya. Ana mangsa kalane wong lanang nyambut gawe ning penggaweane dipaido karo juragane. Betul? Betul, Pak? Awak dhewe dadi wong lanang nyambut gawe, ana mangsa kalane ning penggaweane dipaido karo juragane, dielek-elek gaweane karo bose. Mudeng kowe.
Hati kami sakit. Sakit. Tapi sakit hati kami tidak kami rasakan demi untuk bisa mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa we? Ngapa we? Mikir. Emosi. Mulai naik iki. Mangan sate telung sunduk kok ngene panas iki. Telung sunduk. Halo, yo tongseng aja mbok anu. Halo. Mari bojomu entuk blonjo. Betul. Seberapapun koyone wong lanang mulih tekan ngomah kabeh dikeki sing wedok. Apa yang terjadi? Wis ning penggaweane dipaido karo juragane. Kelakon ning omah blonjo dikeki kabeh lho. Kelakon dipaido karo sing wedok. Ngono ngarani wong lanang sing kulino maido. Wedokan apa kuwi? Ngapa? Ngapa? Ayo sapa sampeyan iki wong wedok? Aku kok wedok iki. Mboten napa-napa nggih. Oke, saiki sak tekon. Saiki ibu-ibu iki. Yo yo. Mas iki mang syuting Mas iki Mas. Iki bojone sapa to iki? Oh, PRB to. Ngapunten Pak. Wah. Ora omong sik mau. Stop. Ngapunten nggih Pak RW nggih. Sapa sampeyan iki nyon ngapunten? Sing diblonjo wong lanang ikine gelem matur nuwun ngacung. Allah Allah Allah. Ayamu. Allah. Wong wedok ki rata-rata diblonjo lanang kok mung sakmene. Ya badah. THR medhok baurung. Alah. Ngono kok ngarani wong lanang maido. Ngapa? Halo. Wong kelong 50.000 mudeng kok. Wah, wong wedok kuwi anggere urusan duit keranjingan tenan. Nggih, kula niku nggih ngapunten lho Pak, kula niku janen dadi wong lanang iki kurang jujur piye. Kula niku nek itu apa-apa tak behke kok. Nggih. Oh dosa kowe. Lho ngono ki sing kulino ngeyel sapa coba? Tenane. Kene iki yo nyapunten, mbok engko kok kene yo tak keke kabeh langsung nyoh iki kok Mbokonang, kok Mojosari nyoh aku ngono. Ki mau kelong 50.000 tak nggo tuku rokok, soalnya aku mau neng kono ora dikeki rokok aku ngono. Ngono ku yo tak omongke yo nan. Yo tak omongke. Kelong 50.000 ngono ya tak omongke. Tapi ngono ku ya ngayel ra rokok-rokokan. Marai boros. Halo knalpot nganggur lho. Apa ya wong lanang kon ngemut knalpot iki lho. Apa ya cangkeme ra. Lah iya kene ya mudang. Kowe seneng nek bojomu cangkeme kok. Halo mboten kene iki namung guyon mawon nggih Bu nggih. Pokoknya nyon ngapunten artinya apa? Saya hanya mengajak bersyukur kepada ojo sok maidu maring peparinge Gusti. Apa yang Allah berikan disyukuri dine. Ojo sok kulno muni kok mung kaya ngene, kok mung sak. Bisa diterima? Bisa diterima? Nek kepengin atimu ayem tentrem gone urip ning alam donya. Liyane tekun nggone ibadah sing nomor loro napa akeh nggone syukur marang Gusti Allah. Nomor loro napa aja maidu marang peparinge Gusti Allah. Syukuri apa adanya. Inilah yang terbaik dari Allah. Nggih? Bisa diterima? Yang ketiga apa? Jangan kau sering menilai orang lain, jangan kau sering melihat kebahagiaan orang lain. Ojo sok kulino nontoni tonggo, ojo sok kulino bijeni tonggo. Urip ora bakal ayem. Tonggone tuku kalung kene bingung. Nggih napa mboten? Tonggone tuku gelang kene melang-melang. Rumangsamu kowe nek ora gelangan apa tanganmu kiting? Dong apa ora? Jangan kau sibuk menilai orang lain Ibu. Jangan kau sibuk menilai orang lain. Kowe aja sok bijeni tanggamu.
Karena kau sering melihat orang lain, karena kau sering menilai orang lain, sehingga kau lupa dengan apa yang sudah kau miliki saat ini. Kau sibuk melihat orang, nanti kau lali. Sing wis mbok duweni saiki ki apa? Apa na? Ya turi kok ngeyel tenan lho. Oke? Tontonan wong lanang lan tontonan iki. Ngapa? Terus kok. Wah, ya nek ngene iki ra penak no Dede. Lah koncone papat to kei loro. Halo, terima kasih. Ngapa? Ya bersyukur alhamdulillah. Gon jenengan sing ngisi mawon. Aku kok rumangsa kuwi mau dipaidu terus nggih. Aku ngerti ngene mau ranyang aku. Halo. Pripun, Dik? Masuk nggih Bu nggih. Jangan kau sibuk menilai orang lain. Kebahagiaan kau lihat dari tetanggamu tidak seindah yang kau bayangkan. Mula urip ning alam dunya ini ngomong wang sinawa. Betul? Kono pancen gelange gede tapi imitasi. Gimana mboten? Kono kalunge gede sak rantai tapi imitasi. Gimana mboten? Nggih. Pilih gelange dhewe karet ra masalah tapi kan asli gitu. Asli karet lho dhewe maksude. Dinggo nang ndi patut, sumuk kena nggo kuciran. Nesu karo bojo, "Papi sini papi." "Apa meme?" "Tak jedet raimu." Bisa diterima? Bisa nggih Pak nggih? Bapak-bapak nggih ngoten, jangan sering melihat istri tetangga. Oh. Aku saiki bolone wong wedok, oke? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Oh, rungokno wong lanang-lanang kuwi. Nek kepengin bojomu ketok ayu, aja sok nontoni bojo tangga, oke? Oke, siap. Mula nek kepengin bojomu ayu, orang ngene iki. Ya kosek lho kosek to. Iki tak ewaki meneng sik. Aku ki ngewaki kono meneng sik. Kosek. Nek bojomu kepengin ketok ayu diragati, oke? Perawatan, oke? Skincarean, oke? Facialan, oke? Tukoke pupur. Ora remasonan ae ra. Oke? Penampilan itu penting. Dong ora? Lanang kok ingah-ingih ra. Sing los. Ngono, bojo diragati gen ketok ayu, ngono. Lah. Gen, wonge ngulati aku terus, wis, Gen. Wonge kupluke ireng pokoke. Ngoten nggih, Pak nggih. Elek-elek bojone dhewe, rasah ngrusui bojone tanggane. Nek mriki nggih enten bangsa rusuh-rusuhan bojo ngoten nggih enten nggih. Enten nggih. Nggih ngerti aku. Wonge manggone mburi. Lambine apa ya kayak ketoke bathik ketoke. Ijo-ijo aja diundui wong sing abang jare pirang-pirang. Sing wis di bojo aja dirusui wong sing legane pirang. Masuk nggih? Ngaten nggih Pak nggih? Disyukuri galak ya ben alhamdulillah. Dinikmati kegalakan bojomu malah ngirit setrum. Ora sah tuku radio nggih. Nggih, pokoke disyukuri alhamdulillah. Berikutnya apa? Ojo sok kepengin gayuh perkara sing pancen durung gaduh. Uripmu ora bakal tenang. Duwe keinginan sing urung gaduk tapi dipaksakan. Nyon ngapunten. Perkara kepengin ngoyak wah. Gen keceluk dadi wong wah. Gen keceluk dadi wong sing sugih. Urung kuat tapi ngeyel, urung mampu tapi ngeyel. Ngapunten, hidupmu enggak akan tenang.
Urung waya iso tuku motor anyar nekat modal KTP karo duit 100.000. Seneng jikukmu motor tapi bulanane ngeluh. Bisa diterima? Bisa nggih? Jadi disesuaikan dengan disesuaikan dengan insya Allah hidup kita akan nyaman. Bisa diterima? Sing terakhir apa? Ojo sok kulino ngukur klambi nganggo klambine tangga, ora bakal cukup, lupute sesak kamplung. Betul? Betul nggih? Sesuaikan dengan diri sendiri. Bisa diterima? Cetha? Oke, sholawat salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semuanya mendapatkan syafaatnya dunia sampai akhirat. Amin Allahumma amin. Gedang kluthuk dipangan uler. Kosek. Kosek le. Nunggu aba-abaku. Engko nek aku muni aja mbok tutuk. Dong ora. Ana balik muni kok ditutuk lho. Iki sesuk nek ngayal rasa dijak iki. Halo. Mengke sareng-sareng nggih aku tak siiran sik karo jamaah, engko nek selawatan bagiamu. Oke? Iki jenenge adure apa? Iki sak tanggapan piro? Piro le? Ora ditambahi ngono lho. Engko mbok menawa malah aja-aja malah larang kene. Soale aku rong genah oleh iki rong genah pira ngono rong genah. Nek kowe pripun? Apa lah? Jenengan ampun. Ngono ya. Kok nek apik tak jak terus. Oke? Engko nek aku muni aja ditutuk. Soale ngeten iki kula nggih pun janen pun wirawiri lho Pak, kula niku ngomong kalih tukang tabuh. Aku nek muni aja mbok tutuk le. Malah ngeye ditutuk. Akhirnya kula dadi Pak gundung-gundung. Ndak. Nggih. Ya Mas ya. Mengke bareng-bareng Ibu nggih. Gedang kluthuk dipangan uler. Mripate ngantuk kok lambene. Sing banter wonge gen krasa. Halo. Bisa diterima nggih? Sareng-sareng nggih Pak nggih. Oke, mungkin nek pas selawatan tangane diangkat. Nggih. Iki nggo ngilangi ngantuk, lurah laga. Ngeten nggih. Sing duwe penyakit asam urat, kolesterol insyaallah minggat. Nggih. Sing ora gelem ngangkat tangane kiting ben. Halo. Niki siiran sik nggih, mungkin nek pas selawatan tangane diangkat. Bapak-bapak ya lho. Kudu diangkat lho. Mau nek angkat pancing iya. Kon selawatan kon ngangkat emoh. Halo. Yuk 1 2 3. Gedang kluthuk dipangan. Mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan selawat. Allahumma sholli Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil miladi sholatan karimatan banyu bening anak banyu bening ya anake sapa iki banyu bening dicampuri areng sing wajahe glowing kok sikile. Angkat tangan selawat. Allahumma sholli wa sallim Sayyidina wa maulana Muhammadin
Banyu bening terus. Pripun, Dik? Banyu bening kono rumah sakit kono. Banyu bening ning epek-epek. Sing wajahe glowing kok tungkae. Selawat. Allahumma sholli Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. On sakniki teng inti masalah bulan Ramadan kok tekan nuzulul Quran. Yang pertama, sampun siap nggih Bu nggih? Siap nggih Pak nggih? Yang pertama, nggih, man fariha bidukhuli ramadhana haramallahu jasaddahu ala niranihi. Wong Mojosari iki nek seneng ketekan bulan Ramadan, seneng mboten? Seneng mboten? Bapak-bapak seneng mboten? Bapak-bapak mriki seneng mboten? Maka nyuwun ngapunten haramallahu jasaddahu ala niranihi. Maka orang yang senang dengan datangnya bulan Ramadan kelak jasadnya diharamkan kena api neraka. Amin Allahumma. Terus sedaya sing sami rawuh niki insyaallah sampeyan kulite ora ampan kenek geni neraka. Sebab napa? Atine bungah ketekan bulan Ramadan. Wong bungah, wong seneng niku nampak pertama di mana? Di mana Bu? Wong ki nek seneng ketok teng pundi sik? Wajahnya dulu. Nggih napa mboten? Wong ki nek seneng mesti sumeh kados kula ngeten iki. Ireng hooh tapi gelem sumeh, ketok manise. Ayu putih mluntuk, ra gelem senyum, ketok eleke. Betul? Ketoke ayu. Neng ngono. Kuwi kan ora beda karo reca gladak. Nggih napa mboten? Nggih, ngapunten nggih Pak nggih. Lah yang pertama wajah, yang kedua apa? Penampilan. Betul. Wong seneng kok. Nggih napa mboten? Mula nek carane wong Jawa niki Jawa napa Londo? Nek Londo ra mungkin. Mula nek wong Jawa kaya arep ketekan bulan Ramadan ana istilah padusan. Nggih. Padusan niku napa? Nek carane awak dhewe niku napa Pak? Mandi sunah adus ramas, mensucikan diri karena besok kita mau ketemu dengan bulan suci Ramadan. Masuk? Penampilannya yang bagus, pakai baju yang jarang dipakai, nganggo rukuh sing paling apik, ora kudu anyar. Ora rukuh ngetel jek dinggo wae. Wong lanang ya ngono nganggo sarung mentul jek dinggo. Masuk? Niku membuktikan kalau kita seneng Pak. Coba jenengan bayangkan yang masjid Solikin, bapak ibune anak bareng-bareng tindak masjid ngangge rasukan ingkang paling sae, pakai minyak wangi yang khas Arab sana atau khas Mekah Madinah. Masuk masjid salat ngisak salat tarawih makbreng ya Allah marhaban ya Ramadan, kroso banget posone. Ora nang masjid nganggo rukuh tengek jek dinggo. Ngambune apek. Halo? Kan ora beda to Pak, ora beda to Bu. Nak misale kula jenengan ngerti nyon ngapunten sesuk arep ketekanan calon besane jenengan ajeng sowan teng daleme jenengan, apa yang Anda lakukan Pak? Kan ditemoni. Lah nemoni calon besan kan ra mungkin nganggo klambi sak-sake. Mesti ya adose nganggo klambi sing paling apik lak ngoten to nggih. Omah sing nyuwun ngapunten ting jembrung ya disaponi sik nganti nangga yu jileh kapretmu sedele yu kapret. Nggo gelaran calon besan arep mara. Lho, nggih napa mboten? Sing ra kulino masak, sing ra kulino diono-onoke. Nggih napa mboten? Karena mau kedatangan calon besan. Malah ana sing yu jileh gelangmu deloke. Tak nggo nemoni tamu. Calon besan arep mara gen ketok patut. Betul?
Ini kita kedatangan tamune Gusti Allah, bulan suci, bulan yang mulia. Sampai Rasulullah mengatakan qad a'dhallakum syahrun azim. Sungguh telah datang kepada kalian bulan yang agung, bulan yang mulia. Masuk? Bisa diterima? Mulai yo ayo sing seneng, sing gembira. Pokoknya bunga. Ora kok malah menelah sesuk poso meneh cah. Halo. Yang kedua, niki langsung cepet mawon. Anu sesuk kan bocah-bocah do sekolah. Le mbokmu sing endi le? Mbokmu sing endi? Mbokmu sing endi mbokmu? Halo. Halo. Yang kedua, man soma ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Wong Mojosari ketekan bulan Ramadan gak kelem poso, dasare iman lan ngarep-arep ridhone Gusti Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Kabeh dosane wong Mojosari karo Gusti Allah kabeh dikeki ngapura karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sapa sakmene iki sing ra dosa ngacung? Halo. Wis mboten sah narai jenengan, mang mirsani kula, Pak. Mang mirsani kula, Bu. Kelik Gunawan pribadi. Kelik Gunawan pribadi. Disingkat Kelik GP. GP niku nek lari-lari memanggil saya Pak Ustadz Kelik ganteng permanen. Mesti do serik. Wong wedok-wedok niku nek kula ngomong ganteng do serik apa? Kowe ora ngerti rasane ya. Ngerti ya. Halo. Nek jenengan mirsani kula, Pak. Kados kula ngeten kira-kira dosane akeh napa sithik? Akeh nggih. Pisan Kas. Bu, Pak, nek jenengan mirsani kados kula ngeten iki Kelik Gunawan pribadi ngeten iki dosane akeh napa sithik? Nek dalane dek wau sing mriku nggih, terus menika nggih. Anu supire mau mobile kon rada nyedakke ngene lho. Aku tak langsung mulih wae iki. Oke, terima kasih. Makasih. Terima kasih atas penilaiannya. Nggih. Sakniki kula jelaske nggih Bu nggih. Kula jelaske nggih Pak nggih. Kula niku asline ora kepengin sombong, asline kula niku wonge kalem. Ning gandeng jenengan marahi. Monggo, nggih, jenengan jual kue beli. Ngono mawon. Nggih, jenengan soalnya marahi kula kok. Nggih, Kelik Gunawan pribadi. 1. Guru pendidikan agama Islam. Sangar toh? Nomor 2. Nggih, wong iklan kok nggih to nggih. Ora apa-apa nggih. Halo. 1. Kelik niku guru pendidikan agama Islam. Yang kedua, guru ngaji. Yang ketiga, mubalek kondang sangar tur larang. Nomor 4, pengasuh pondok pesantren. Sangar no. Halo. Ngono wae jenengan jek iso ngarani kula dosane akeh. Lah munggomu kowe iki apa? Guru agama dudu, guru ngaji ya dudu, mubalek ora, apa meneh pengasuh pondok pesantren. Mboten niki namung guyon mawon nggih. Al insanu mahal khata' wa nisan, menungso ki kedunungan salah lan lali. Ngeten nggih Bu nggih. Tapi insyaallah Pak, mboten usah khawatir. Jaragan awak diki poso ing bulan Ramadan, yakin dosane awak dhewe karo Gusti Allah dikeki ngapura karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Sebesar apapun dosa kita Bapak Ibu, sebesar apapun dosa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, umpamane dosane dhewe sebesar gunung Lawu, sebesar gunung Merbabu, ingat umpamane laut kae banyune diocok-ocok dadi untuk, dan sebanyak itu dosa kita kepada Allah, tapi yakin Ibu, kemaha ampunannya Allah lebih luas daripada banyaknya dosa yang sudah kita lakukan.
Gusti Allah. Susu sak meneh gedene. Bang Bantut. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Iki mau kok ora nganggo ember sih Santoyo ya. Gede tenan. Iki sing arep ngayah ya awang-awangen no Dede. Insya Allah gede tenan nggih. Gede siji. Kula dek wingi ngisi pengajian dikeki siji ngeten iki, mulih mlakune mireng. Abot sisih. Nggih. Dikeki gedhe ngeten iki nggih pun tau, Pak. Tekan ngomah gumoh lho mak glogok ngoten. Gumoh. Bojo kula niku nganti tekon kula, "Ayah kok gumoh susu?" Umi ayah tadi di pengajian dikasih susu. Terus diambu kali bojo kula, "Kok amis ya? Kok kaya susu rondo?" Ketoke rondo Mojosari ya ngono. Bismillah. Lagi nek rantek piye no ki engko? Kudu entek. Wah, modar tenan iki. Kelakon ana berita, ada mubalik mudar gara-gara ngombe susu gegeden. Gede tenan. Wah, abot tenan lho iki. Masya Allah. Waduh. Duh. Iya iki sing arep ngombe iki. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, gede tenan iki kok nek tak sisa eman-eman. Nggih. Pripun? Di plastik. Ya wis engko turane di plastik. Wah, panitiane elok tenan iki. Nggih, bismillah iki. Ditelaske, Pak. Wah ya, bismillahirrahmanirrahim. Ora usah dijum Mas iki wis gedhe, Mas. Nek biasane ki tak kon ngejum mergo cilik ku gedhe. Dijum malah dadi susu gajah iki. Bismillahirrahmanirrahim. Gedhe tenan kok, Dik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Halo. Halo. Yang kedua napa Bu, dengan kita berpuasa dosa-dosa kita akan diampunkan oleh Allah Subhanahu. Sebesar apapun dosa kita, dengan kita berpuasa insya Allah dosa-dosa kita akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Yang ketiga nyun ngapunten Ibu, Bapak, halo. Masih bisa perhatian nggih? Yang ketiga, dengan bulan Ramadan, dengan berpuasa di bulan Ramadan merubah manusia menjadi lebih baik. Ketekan bulan Ramadan kok gelem poso, yakin dadine apik. Mula nyun ngapunten kula dhek sempat teng mriku maca wonten kaos tulisane aja kesel dadi wong apik. Enten mboten sing mburi mau? Aja leren dadi wong apik. Betul? Nek gelem poso, ora sah poso lah, ora sah melu poso. Sing nek ketemu bulan Ramadan kok urip mesti dadine apik. Contone napa? Misalipun ngapunten Ibu, kula mboten naraki wong Mojosari sing kulinone sak njabane bulan Ramadan blas ora tau ning masjid, poso yakin gelem ning masjid. Betul. Dadine apik. Sing nyuwun ngapunten Bapak Ibu sing galake kaya bledek, yakin poso galake ilang. Betul. Betul napa mboten? Sing nyuwun ngapunten blas ora tau maca Quran. Iki bocah iki ana pira to iki? Wis ping 4 apa ping 3 ki mau? Kok kono terus ki apa? Rono mubeng terus rene neh. Halo. Masih bisa konsentrasi nggih?
Puasa merubah manusia menjadi lebih baik. Sing ra tau neng masjid dadi gelem neng masjid. Jenengan berasa mboten? Rasa. Sing nyon ngapunten ra tau maca Quran ngapunten Bapak Ibu, raketang sak khataman bulan Ramadan mesti khatam. Sing nyon ngapunten Pak, utile Masya Allah bang tut cendela ewo. Utile Masya Allah Pak, wis gutil nganti neng Mojosari terkenal mbok gutil. Halo? Tapi tekan bulan Ramadan dadi lomo. Alhamdulillah. Nyon ngapunten masjid ono kegiatan buka bersama ngapunten. Insya Allah dadi anak sing soleh. Amin. Amin Allahumma amin. Ini lah contoh hidup tanpa beban nih ini mau. Hidup tanpa beban. Wis ngene iki wong urip iki digoleki ngono ki mau. Nggih, halo. Halo. Ngapunten Bapak Ibu, nggih, sing ra tau ngaji dadi gelem ngaji, sing ra tau sedekah blas utiliran jamak ngapunten. Neng masjid ana kegiatan buka bersama kejatah pirang bungkus wae, pirang porsi wae gak ana sing nolak kabeh, heeh. Betul. Betul napa mboten? Ngapunten Bapak, ini hebatnya bulan puasa Bapak Ibu. Mula nyon ngapunten Pak Imam, Pak Takmir, Masjid Solihin, Mojosari Bekonang nggih. Halo. Bulan Ramadan akeh kanca-kancane awake dhewe sing anyaran ning masjid. Satu jaga lesan. Ora sandadak muni budhe kok kadingaren tindak masjid. Yakin sesuk ra mangkat. Masuk? Ora sah muni apa-apa, nggih. Yang nomor 2, Pak Takmir, Pak Imam, derek titik peling, nggih. Gandeng Ramadan ki akeh anyaran ning masjid. Ngapunten, 1, gembirakan jamaahmu, jangan kau takut-takuti. Artinya apa Ibu, Bapak? Para imam, para takmir nek khotib, nek kultum ora sah cerita. Kau tidak usah bercerita tentang panasnya api neraka. Tapi kau kabarkan kepada mereka tentang indahnya surga. Masuk. Ngapunten Bapak Ibu. Lagi tes. Lagi khutbah pertama sebenarnya ulu bid'atin dolalah. Setiap bid'ah dolalah, setiap dolalah neraka. Wes. Waduh nang masjid panas tok. Wes ora usah crita kuwis do mudeng nek neraka ki panas. Dadak trigis lho. Masa mboten karo kula? Jangan pernah kau bercerita kepada mereka tentang panasnya api neraka. Kabarkan kepada mereka tentang indahnya surga. Ngono lho. Titik dosa, bid'ah, dolalah, kuropat, neraka, masjide peng dhewe. Masuk nggih karo kula nggih? Ceritakan kepada mereka tentang indahnya surga. Aja malah cerita sing ora poso neraka, sing ora ning masjid neraka. Wedi kabeh. Nggih. Padha-padha sing ngejak sing apik. Bapak-bapak, alhamdulillah tahun menika saged pinanggih wulan Ramadan. Mugi-mugi berkah, lawang-lawang swarga dipun bikak kalih Gusti Allah. Lho, padha-padha sing crita Bapak Ibu. Masuk. Sing sapa wong gelem nang masjid, salat berjamaah sak jangkah wae sisine maju maplek saka omah, dosa-dosane dikeki ngapura karo Gusti Allah. Seneng Pak, ra tau ning masjid digojahi makat pisan dosane kei ngapura karo Gusti Allah. Sikil kiwa kok gelem ngetutke. Kan ngoten to nek iki ning masjid metu kok omah ngger tengen maju, iwane lak melu maju. Oh kan ra mungkin ning masjid ngene-ngene iki. Betul. Langkah kaki yang kedua, makom derajat kita dimuliakan oleh Allah. Sepanjang jalan dari rumah sampai masjid, malaikat berdoa kepada Allah. Mereka menjadi saksi langkah kakimu menuju ke masjid. Ya Allah, kau panjangkan umurnya, kau sehatkan badannya, kau limpahkan rezekinya, kau mudahkan urusannya.
Kira-kira wong nang masjid seneng mboten? Seneng. Aja mbok critani neraka, critani sing enak-enak, sing indah-indah. Bapak-bapak, monggo istiqomah salat berjamaah teng masjid. Kanggo bapak-bapak seperti kita dicawisi karo Gusti Allah swarga Firdaus. Teng konone kanggone wong lanang sing sregep nang masjid dicawisi widodari cacahe 70. Ayu-ayu, mluntuh-mluntuh, montok-montok, resik-resik, putih-putih orang ini iki. Ngapa? Lha apa enak model swarga kok ngene iki ora ana. Halo. Ya. Ngono kuwi dadi seneng. Wingi ta nggih, wong lanang dadi sregep nang masjid, padhe nanti nang masjid ngopo? Golek widodari lho. Padahal biasanya senengane mancing. Wah, mari dadi seneng nang masjid. Soalnya apa? Yang diceritakan yang indah-indah. Enggak usah cerita neraka, wis do mudeng nek neraka ki panas. Paham? Wah, mangkat nang masjid pisan, tarweh pisane sine neraka tok cah. Halo. Maka gembirakan mereka, jangan kau takuti. Yang kedua apa Pak? Mudahkan mereka, jangan dipersulit. Pak Imam, jamaahmu ki lemah-lemah. Nek tarweh ki salatmu rasah dawa-dawa. Betul. Jamaahmu ora butuh dawane surat sing mbok waca, ora butuh, ra mudeng. Jangan kau ganggu kekusuhan sholat jamaahmu karena kau terlalu panjang membaca suratnya. Semakin kau panjangkan suratmu, mereka semakin ora khusyuk. Bekah bekuh, asem tenan. Dewasaku mangkat, menungso iki anggere ngimami dawa-dawa. Sikilku nganti gringgingen. Lah iya, mari gelem rukuk ra dengek-dengek. Wah, asem kaya arep dlungup-dlungupo. Oh alah, Imam. Masuk nggih. Mudahkan mereka. Wis kulhuina beres. Ganjarane padha. Masuk. Ngoten lho, Pak. Nyuwun ngapunten kok kula sombong Bapak Ibu, ngapunten. Saya bercerita sedikit. Bulan Januari kemarin kan saya ibadah umroh Pak. Dan saya sudah beberapa kali di Mekah Madinah sholat Jumat itu. Bulan kemarin sholat Jumatnya itu di Madinah Pak. Kelasnya Madinah lho Bu. Halo. Kelasnya Masjid Nabawi Pak. Sholat Jumat niku napa Pak? Ternyata imamnya kali kula niku klik. Bolo. Sangar kok. Sarungku motrok. Nggih. Luwe kok. Ora aku mau wis madang sudah. Lah ngapunten Pak, saya kok bener wallahi Pak. Saya sholat Jumat niku nyuwun ngapunten karena saya datangnya terlambat Pak. Nyuwun ngapunten karena saya akan melanjutkan perjalanan untuk ke Mekah. Biasanya kula niku keng hotel niku jam 09.00 atau jam 10:30 mangkat Jumatan. Belalah kula niku keng hotel niku sekitar jam 10:30. 10:30 saka hotel niku padahal hotelnya namung celak teng Madinah niku pun telat mboten entuk nggon. Akhirnya saya di lantai 3 di rooftop. Ya. Di atas Bu, ngapunten Bu. Pas salat niku nyuwun ngapunten, pas salat Jumat rakaat pertama bar balak dolin amin. Batin kula inna tenan Pak imame maca inna a'tainakal kausar. Yes. Rakaat kedua Pak, bar balak dolin aku kulhu. Ya Allah, wallahi Pak, bener imame maca kul huwallahu ahad Pak. Ya Allah, kelasnya Masjid Nabawi iki lho. Lah kok kelasnya Solikin? Kelas desae. Nek rasa bihis karo ora kok nek halataka ora. Sing ringan-ringan saja. Nggih napa mboten? Loh, Mas Kelik nek aku kepengen suratku dawa oleh ra? Oleh ning
Jak engko karo kancamu sing padha karo apalanmu. Ngono lho. Jamaahmu ki ngene iki lemah-lemah. Kulhuna beres. Dikai hal ataka. Ora mudeng. Nggih. Gayane dawa-dawa, ngarepe apa, mburine apa, makmum ra mudeng. Kersane Gusti Allah ana cecak jiglok lali. Wama. Makmume tingak-tinguk. Iki dikai wama sing endi? Wong bawah oke banget. Kan imam ketok pekoke nek ngene iki. Betul? Lo monggo Pak Imam yang bijaksana. Jamaahmu seneng sesuk samsaya akeh. Nganti enten to Pak lakon. Anu wis sesuk nek salat tarawih rasane masjid Solikin. Lah ngopo to yu? Kono surate dawa-dawa. Ayo pindah masjid Al-Ikhlas wae. Kono nek salat cendak-cendak. Oke, wuduh. Wabeh pindah masjid Al-Ikhlas, Pak. Wis cak jamaah pindah rono kene sepi. Tibake jadwal imam kuwi pindah kono ya nan. Wah. Asem nek menungso iki nah. Mula nek kowe arep pindah masjid ki tontonen sik jadwale sesuk sapa. Halo. Masuk nggih Pak nggih. Monggo jadilah imam yang bijaksana, yang tahu kekuatan jamaahnya. Imam ki lak nyun ngapunten Pak. Imam ki kan gambarane pemimpin, Pak. Betul nggih Pak Babin nggih? Pemimpin ki kudu ngerti kebutuhane rakyate. Oke. Rakyat itu kurang baik gimana toh, Pak? Ngapunten iki yang rawuh sinten? Pak Camat rawuh. Ngapunten Pak Camat. Mau ra omong sik. Ngapunten nggih Pak Camat nggih ngapunten saestu, Pak. Niki kula namung menyampaikan lidah panjangnya. Ngoten nggih. Ngoten nggih. Kowe iki arep tak ewaki kok ora-ora iki lho. Maksud kula ngeten lho Pak Camat, seorang pemimpin kan pemimpin ki kudu ngerti kebutuhane rakyate. Ngono lho, iki arep tak ewaki lho. Rakyat ki wis dikon apa-apa manut lho Pak Camat. Nggih. Dikon pajeke mundak ya mundak, ora protes. Betul? Ya Allah. Bayar listrik ya bayar, nek ra bayar modar listrike. Apapun yang kita lihat saat ini semuanya bayar Pak Camat. Awak dhewe ning supermarket bayar mesti ana pajeke. Jajan ning warung iki lho arep mangan buka iki lho saiki ya nganggo pajek 11% Pak Camat. Kurang apa meneh? Tuku bensin ya ora tau utang. Ngono ya dioplos kok piye, Cang? Halo. Nggih napa mboten? Ngono kok beritane Pertamina ya rugi. PLN rugi. Iki sing gendeng sapa? Ngapunten lho Pak Camat. Masuk. Lah untuk kita apa? Kan gitu kan kembalinya ke rakyat apa? Ngaten lho Pak Camat. Wong dalan-dalan yo cek gronjal-gronjal Pak Camat. Lah iya mau kok ora-ora iki lho. Lah iya ngeten le Pak Camat, mungkin nanti bisa dibawa aspirasi kami. Halo. Yang kita butuhkan tuh bukan apa-apa Pak Camat. Arep bakdo ki pokok angger sembako murah ki yes. Halo. Ngaten nggih. Lah kok wis jam 10:30. Lanjut nggih. Carek danane nyandak apa ora? Wani apa ora panitiane wani apa ora? Halo. Separuh aja. Ngaten nggih Bu nggih. Maka nyon ngapunten Pak Imam, Pak Takmir biar masjidnya tetap makmur tidak hanya di bulan Ramadan. Ayo mudahkan jamaahmu, jangan kau persulit nggih Pak nggih. Termasuk khutbah Jumat rasa suwe-suwe. Semakin kau lamakan khutbahmu, semakin turu angler jamaahmu.
Betul? Rukun syarat jalankan, tidak usah terlalu lama. Ngapunten kasihan mereka yang baru istirahat bekerja, di sela-sela istirahatnya digunakan waktu untuk sebentar untuk sholat Jumat. Nek mbok entek waktu istirahat mereka habis. Bisa diterima? Yang keempat, nyon ngapunten Ibu, yang keempat, bulan Ramadan syahrul Quran, bulan di mana turunnya Al-Quran pada bulan Ramadan di tanggal 17 Ramadan, disebut dengan nuzulul. Maka apa yang harus kita lakukan Pak dalam rangka nuzul Quran itu? Satu, rajin belajar membaca Al-Quran, belajar membaca Al-Quran. Ngapunten Masjid Solihin menika wonten TPK-ne mboten Pak? Ada TPK-nya nggih? Bayar mboten? Mboten. Waduh. Berat iki. Perasaanku tambah rapenak iki. Mboten bayar. Tenan. Waduh. Wah, piye iki kok aja-aja aku engko ya ngono. Bu, ngapunten nggih, saya nderek titik weling Pak. Niki karena waktunya singkat, saya please Bu, mulai besok bar lebaran TPK-ne bayar Pak. Nggih. Oh, meneng kabeh berarti ra cocok. Nggih. Masuknya berapa hari Pak? TPK-nya masuknya berapa hari? 3 hari. 3 hari nggih, berarti 1 bulan tuh 3 kali 4 12. Nek ora mbayar ki ya mesake. Saiki ngeten mawon. Nek nganti jenengan duwe anak pinter maca Quran, jenengan seneng mboten? Seneng nggih, sing bakal ngangkat derajat martabate wong tua loro. So nek nganti jenengan ketekan pati, ora butuh bondone anak. So nek nganti jenengan teng alam barzah, ora butuh pamerane derajat pangkate anak. Yang dibutuhkan apa Bu? Malam jemuah ahli kubur dibuka kelawang, nyuwun kirim donga sak ayat saka Al-Qur'an. Lah nek anakmu ora iso maca Qur'an, sing ana donya do ora gelem ngirimi. Soale anake ora tau TPK. Para ahli kubur do tangisan brebes milih. Nek wis ning alam barzah kuwi nek gelo gak ana tambane. Ning nek isih ning donya Pak, sik iso ditambani. Mula please Bu, TPK niku penting, jangan kok anggap sebelah mata. Jenengan teng minimarket, jenengan blonjo teng pasar, jenengan blonjo teng mall, duwe motor mlebu rono diparkir niku bayar mboten? Lah iya kok anakmu gratisan. Lah kok anakmu ki luwih murah tinimbang motormu. Nek ngono anakmu dolen wae. Dijolke motor. Jenengan nek nang WC umum kepoyo, jenengan nang WC umum kepoyo bayar pinten? 2000. Anakmu mbok titipke kene, nitipke anak dadi anak sing soleh, solihah, pinter ngaji kok ora bayar ki lho. Inimu ditaruh mana? Logika berjalan mawon, Pak. Sing nomor loro, nek nganti jenengan duwe anak, sesuk tampa rapote anake jenengan matematikane elek, bahasa Inggrisnya elek, IPA-ne elek, sayene elek, apa yang Anda lakukan? Les, ono les padha guru TPK. Ono ra les padha guru TPK kira dibayar. Enten mboten? Kowe les matematika, ning gurune les ora dibayar kaya guru TPK. Ada enggak? Jenengan bayar guru les-lesan matematika sak dodokan 50.000, jenengan iso cerita kae lho murah sak dodokan 50.000. TPK kon bayar, kowe sambat jaremu komersil, wong tua geseh. Masuk. Maka nyon ngapunten Pak, saya di mana-mana menggalakkan mulai sekarang TPK bayar. Ora cocok donan. Nek mboten cocok, ora usah dienekke TPK. Sesuk anakmu nek sore gen turut sawah. Golek welut. Turut kali golek iwak. Turut sawah nguluke layangan. Bu, pilih teng endi? Pilih sing pundi? Anake jenengan sore dididik maca Quran, dididik akhlakul karimah. Ketoke ra pati cocok kok, Pak. Berat iki, Pak.
Ya, sesuk buktekke, Dik. Ya. Ya Pak, sesuk orang tua wali dikumpulkan. Nggih Bu nggih. Bu, mulang TPQ iki ora gampang. Angel. Kelik Gunawan pribadi. Mulang TPQ itu sejak tahun 95, Bu. Nganti kula niku gawe pondok pesantren. Ngaji sak mene-mene iki ora gampang lho, Dik. Jenengan lak ngertine dadiku, wah dadine saiki anakku wis apal juz sakmene wis apal ayat kursi, wis iso muni iki jenengan lak ngertine dadine. Ora rekasane wong mulang nek jenengan kepengin ngerti rekasane wong mulang TPQ, mang melu mulang TPQ. 3 dina wae yakin darah tinggimu kumat. Betul? Ayo sapa sakmene iki sing iso ngajar anake dhewe maca Quran dhewe ngacung. Yakin padu wae kowe karo anakmu. Ora usah nganggo bahasa Arab, bahasa Indonesia niku lho Bu Gentik ton diajari mo to mateni mo lola lolo. Itu loh yang sering dinaiki papa, kan mama loh. Mula kuwi nek jorep tumpak-tumpakan ngenteni anakmu turu sik. Masuk karo kula. Mula nyon ngapunten Bu, please Bu, angel mulang TPQ niku rekoso. Kula nggih ngoten Bu, nek teng pondok ngajar cah sak mene-mene iki, ya Allah, kene disemak, kene jambak-jambakan. Kene gelut. Dipisah, siji nangis, siji dineneng, siji wis mlayu mulih ngandhake mboke. Mboke mara ora trima, ora mbayare kakean cangkem. Kuwi ya wong Mojosari kuwi. Ngapunten lho, Dik, mulang bocah-bocah sakmene cah paut ngeri bene nyemak tumpaki mak blek ngoten niku. Kula niku nek mulang nganti ngeten iki, kamu diam dulu. Pak guru baru nyemak temennya. Ini ditulis dulu, ini ditulis. Kamu jangan gojek wae. Masuk mboten? Angel Bu, mula please. Ayo bersama-sama kita muliakan guru-guru TPQ Bapak Ibu. Nggih? Mesake Pak, kelak yang akan menjadi penerus kita adalah anak-anak kita Bu. Nek nganti anak di akhir zaman ora iso maca Quran, jenengan nyuwun ngapunten, gelo ning burine gak ana tambane. Dan ingat Ibu, ingat Bapak, bocah yang pinter maca Quran mesti otaknya cerdas. Ora enek wong pinter maca Quran kok opene hafal Quran kok pekok ira ono. Belum ada ceritanya Bapak Ibu. Betul? Bahkan di universitas-universitas ternama sekarang ada kuota 30% jalur tahfiz. Karena apa? Mereka yakin nek wong pinter maca Quran, apalagi apa? Mesti otake cring. Angel Pak wong kene iki angel. Aku tiwas munggah-munggah merdulake lola. Iki gek piye? Ya ngombe sik. Nganti kelebonan lemut gitu loh. Wah bot tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk nggih Bu nggih. Please Bu, please. Nggih. Monggo sami-sami TPA-nya belajar Qur'annya ditenankan Pak, disupport Pak. Nggih, syukur Pak Lurah dianggarkan setiap masjid raketang berapa. Nggih, sampun alhamdulillah disupport anak-anak. Nggih, ngapunten Pak Takmir, Pak Imam, engko nek anak-anak nang masjid rodok rame sithik ampun didukani nggih. Please ampun didukani. Ayo, do meneng ora? Do meneng ora? Tak tapuk sandal lho kowe. Ampun nggih Pak nggih. Karena apa? Nek saya ngeten kok Bu, sak rame-ramene bocah, sak nakal-nakale bocah ki anggere jek gelem TPA, gelem nang masjid jek iso didandani, yakin. Ning sak anteng-antenge anakmu, anteng ra tau nyura, ning dolane game online terus ngeri sing gendeng sing tuwa. Kandhan-kandhane hahe tok. Masuk? Wis ngono wae. Pun ngoten, insyaallah lain waktu di anokan ngeten nggih. Ngoten nggih Pak Camat nggih, mboten sah dangu-dangu mengke nek Pak Camat pengen nggih nanggap dhewe ngoten.
Mboten napa-napa mengki halal bihalal teng pendopo kecamatan nggih mboten napa-napa nggih. Monggo terak kono. Perkara rego kena dicemrembuk Pak Camat. Nggih, wong kaya kula ku ya ora larang-larang banget lah. Nggih. Ngaten nggih Ibu nggih. Yang jelas monggo Qur'annya dalam rangka nuzul Qur'an, Qur'annya ayo dipelajari dengan baik. Jangan hanya murdulanan HP wae Bu. Ngaten nggih Bu nggih. Bapake ya ora kitangsa ayat rong ayat baca Quran, nek dung iso ya belajar. Tidak ada kata terlambat. Mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken kita pungkasi kanthi waosan pandonga. Donga badhe kawula waos mengke dipun tirakaken sareng-sareng ngoten nggih. Halo. Mengke nirakaken bareng-bareng kita niataken kepada Allah Taala. Ala hadhihi niyah wa niyatin sholihah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nirokke kula nggih Bapak Ibu. Dungane basa Jawa mawon, ken do paham. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat isoh nyandang isoh mangan isoh ngliwet muga-muga paringi selamat muga-muga paringi selamat Allahumma kitra kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih ati sugih rejeki amin. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih, mugi-mugi barokah. Urusan dunia awake dhewe dicukupi karo Gusti Allah, urusan akhirat kenceng gone ngibadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.